Jekaripun para kanca Mara Tresna campur sari pambukane atur wonten ing Reka Langgahan dinten menika ngaturaken sugeng dalu sugeng mirsani saha sugeng bidang ngetaken so. Buat apa susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah itu tak ada gunanya. Bobi, selamat malam. Keluarga besar saking Kalimantan. Betul. Aduh, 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 aduh. Entok ora, Gel? Rino wengi tansah kelingan, rawan ayu Kalimantan. Bantal kuling tas
Jose. Tunggu nang balik ku yo, Nduk. Beningnya banyu Kalimantan, biyen tau tak ombe sayang, ngelingake nalika biyen kenalan. Saben dina aku ngalamun, tekan omah atiku bingung, jane tresno rawane nembung, rasane kaya wong linglung. Moro Tresno Indonesia. Beningnya banyu Kalimantan, biyen tau tak ombe sayang, ngelingake nalika biyen kenalan. Saben dina aku ngalamun, tekan omah atiku bingung, jane tresno rawane nembung, rasane kaya wong linglung. Terima Sampun kasih katuraken trio Mas. sudah Ye, diaturkan monggo. tentunya untuk warga geng saking Magetan. Magetan. Monggo Ibu, Bapak, Pak Jamal nembang. Monggo. Pak Jamal. Ora apa-apa. Ya ayo. Magetan bergoyang. Rono Cahaya. Sing ndi? Oh, iki sing duwe lagu. Dede ikut joget. Ayo. Sik sik sik. Yen lewat
entek Pak Joko sing botolan. Iya lo padha ngelak kabeh lho, Lagi. Mas. Akuane entek sing botolan. Apa iki? Lah kene cukup fit malah penak to iki. Ora enek, ora iso nggodik ngenekno lho, Mas. Iki to Bud, paketan iki Piai Budaya ngati-ngati. Oh iya. Aku ndek ben iki disowanke ning Jonggrang, Pak. Masa? Ten barat gitu. Walah, Jonggrang ki Piaine budaya, ngerti seni, Heeh. ngerti laras. Terus Ora, kowe mudeng pun ora. laras. Nek laras pelok ki piye, laras slendro piye kan gak ngerti. Oh, nek aku ngertine Laras Octavia. Oh, alah, penyanyi anu ketok ceputat ya. Masukin Dik, alon-alon nih masukin. Alun-alun to, Mas. Heeh. Kayak sampean enggak suka sing groso-groso ngono to, Mas? Ora, kowe ngerti dhewe aku selera aku to. Apa? Ya alon-alon. Yo. Iki bocah iki sesar seneng karo aku. Allah. Kowe iki gendeng kok. Beda seleraku. Aku udah anak di bojo. Iya. Aja seneng aku. Ora. Ngertiin aku sugih kok. Jobku rame. Aku ngerti sak jaba jeromu. Lah iya, ngertine jobku pirang-pirang kok. Ayo masukin alon-alon. Catatan sajroning ati kadang luntur saya merah Anak di mana? Anak kami saya. aku kowe dadi garwa mergaleri ning kota Marah terus kalau iki. Asik. Magetan bergoyang. ayo masih marah yo Nyukek you. Yen lewat aku kelingan kae. Yen aku leren mengetak ngopek tulisan warna abang tondo isih legan cahayu ora dedek bekas mara api yen bae aku antong reso teman-teman ning cagak katon tulisan kota bati ketaman asmara yo kuku kae pestati wiwit biyen mongko saiki ya saya dalam aku biasa loh Mas. kuku kae kebak crita waya wengi nanti kagak trino aku sing botolan entek Kode alam telah berbunyi Mas. kene iki kuncine Mas Kris kok Lanjut ke iki. nggih Catetan sajroning ati. Datan tutur saya merati. Aku kowe dadi tresno. Mergo leren ning kubuk kasmara. Penak to? Pak Jamal diaturke iki lho kita asmara spesial kapuas bergoyang bukiman mriki monggo Monggo Pak Jamal sugeng dalu. gendong kemana-mana Suprene konku ngenteni janji yo dek yo janji prasetya ning
iso. Nek jagoke ora. Ning kene apa ning kono? Ana. Alah, Mbak hati-hati Mbak tak sawat Mbak. Siang pantoro ratri mong eling
Bogel. Terima urung semene wae. Ya, Piye maning ae. Aja semene wae maning. Iya lho, Pak. Kepeksa iki. Kepeksa Mas Bogel. Pak nek maning ki penak ya, Pak. Ya Allah matur sembah nuwun, bapakku memang terbaik, guys. Pokoknya di sini tuh bapakku banyak. Bapakku luar biasa kayak Delon kayak Mas Bogel kayak ya. wonge Nesu ya ya. nyahnya, Masya Allah. Sopo ya, Mas? Apa? Ya, ya Allah. Iya. Kayak tak teno ya. Lanjut deh. Bareng sampun papagihan jarene jalo atine nganti wakil perpisahan anane jeko Masih sinarengan campur sari Moro Tresno. Ingkang dipun sesepuhi dening Roko Mas Bogel. Cakile Sragen. Diparani ngoyo-ngoyo. Sarene Ajarene wong wis mangkat lunga. Dienteni ngoyo-ngoyo. Ajarene wong wis teko kono. Warna-warna pendawane nadyan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trima urung samene wae. Pak pokoknya nek semene wae aku nggak mau. Nggak gelem aku nek semene wae. Tenang, kurangannya pokoknya sedikit tekel malah ansar ya. Beda ya, Pak ya. Kita habiskan, Pak. Entekno, Bapak entekno ora apa-apa. Aku bareng sampun Ya Allah bapakku matur sembah nuwun. Matur nuwun.
sarine wong ayu. Engkang kagungan Gunung Kidul monggo. Tak pikir kowe wis lali mas karo aku aja gunung-gunung kidul eling-eling panggonane dhuwur tlatah ngayog sawetan dalan Sing kondang digaplek lati. Watu lintang apa watu kapur. Babakan seni aja maido. Wis mesti kondang aku rangibu. Masuk deh. rasa taron aku Iku kabeh papan wisata. saking apa wedi aku Cekake ora bakal kucewa. Campur sari lakon kono kedul dul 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 dul. Wis mesti kondang aku rangibu. Iku kabeh papan wisata. Sekep sekep cekake ora bakal kucewa. Campur sari yang ora tresno. Wis mesti murah ora sapi anyang. Mulai bar madu terus joget dianten bar joget dianten terus buar Iki sidone apa sih, Mas? Madur Ngawi Mbak Evani. Tarik, Cak. Yo. Wong salah ora gelem ngaku salah. Madiun Ngawi kok. Hah? Madiun Apik kowe kene, Mas? Madiun Ngawi. Kene iki Madiun lalen Ngawi. wis tuwek kok. Es telu kok iki. Ndi abuk niku? Es telu ya ben. Iya. Ngono ora petuk aku tak tekoni tak tinggali wono gini seminggu kangen ati kangen. Iya. Dilungkas STW. Apa kuwi? Kayak sing ngerti gak lho. Es tiga malah kental santan niku. Ya Mas. Yen aku kangen. Mas Dimas. Aku lho seneng kalian jenengan lah. Saiki Piye kuwi Mas Dimas? rambut jasi saiki. Lah iya to. Kandhani kok. Tek tak sawang yo. Apik jenengan. Cah iki gak ngerti nek Dimas lagi masalah. Apa? Masalahnya apa, Jal? Kowe iki te rumah samu ngetek, kowe ngerti ra iki lagi masalah. Ala iki tuwekan senengane bong-bongan Mas. Brahmacora. Iya. Tumbak cucukan. Iki kowe. lagi proses. Proses apa? Kata ngomong gini-gini. Bene rasa gatekne ya Mas. Dasare lanang wedok proses Anggap kabeh. saja. Aja ngrungok. Kapilah berlalu. Aja ngrungokne gurem ceceker. Kapilah berlalu. Heeh. Anjing menggonggong. Iki lagune penak bojone kanca wi lho kok. Ayo, pagar makan tanaman iki. Kangen karo sliramu. Terus Mas. Tak sawang-sawang dek. Piye Mas? Fotomu neng dompetku. Terus. Pengen.
Terus kaya Pak Jamal nasibmu. Tenan. Terus. Yen aku kangen. Tenane lho, Mas. Kangen karo sliramu, Dik. Tak sawang-sawang. Elus, Mas, elus. Wis dilus lho. Fotomu nang dompetku. Riki. Apa Yen aku kangen. Sar. Kangen karo lemumu. Wes terus. Yo, ngono ki. Jenggotmu. Lho, suwe-suwe to, Mas. Anyel aku. Lah suwe-suwe. Terus. Apa kowe ra krasa Haus aku. tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu nang dompetku. Mas Bogel. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu nang atiku. Maturnya pengen ngaturaken keluarga besar saking Kapuas Kalimantan, monggo. Monggo Bu Pak monggo sedoyonipun. Asik yo. Monggo Mak. Bu ayo. Seragen. Sedoyonipun pasukan biru-biru. Bu monggo. Keluarga besar saking Setu, monggo. Ayo. Terminal Madiun Ngawi
Mbak Nganten loh. Langge. Lagunya apa Mbak Manten? Lagunya Masih bersama dengan Campur Sari Moro Tresno Alkaline Audio Sound System. Cerah foto video syuting Saja Bro. Indonesia Raya. Kudune kowe ngerti tresnaku nomor siji
bojoku pancen dalah saben dina rasane ora rasane bojoku serang tau perhatian nanging piye maneh hatiku wis kadung tresno senajan badanku ngapetono jero cocok sikat yo wis ben duwe bojo sing kalah yo wis ben sing ngomongane senengane ngelipune saking aku wegah bisa roko aku tulus ning ati tak trimo siramu terpaksa mungkin wis dadi jodohne senajan kahamane koyo ngene sungguh keterlaluan bojoku sing saiki baru sithik wae sampe tulang rekoco ati oleh kesenengane duduk dikira lumoro liyane jenis ngono aku mung bisa meneng tak jelas no malah gawe koyo sopan di matamu aku iki ora tau bener kabeh mbok salahno rumangsa wis paling pinter yo wis ben duwe bojo sing kalah yo wis ben sing
kasih Bunda. Oh. Ya, turke spesial kagem Mas Adi Arsa Putra. Pelindo Semarang. Buat bos kita, Mas Adit Sekop. Sing duwe wilayah Semarang. Mas Jama. Saya tanggung jawab Mama. Mama, ayo joget Mama. Selamat wus katon bejane. Yen ko brok katon mancoro aku. Disekot no. Mama, ternyata bendahara kita akan memasuki ke area yang telah disediakan. Keterangannya. Kekurangan. Makasih Mama aku, Masya Allah. Mas Adit ini sudah lunas ya sayangku. Turunan harga tuku bensin malah gue nyawer. Jere, untungnya wasake. Harap apa toh? Wong wedok kok boros. Hidup-hidup nyenengke lho. Lah iya ya jare. Bojo kula niku, Pak, malah nyawer penyanyi. Kamu nggak tahu ya, Mama terbaik. Tapi besok minggu dijoli kok. Apa? Mas Adit mantuk. Oh iya. Ayo masukin Ayo, dek Tene. pelan-pelan. Iya. Rasa ke susu iki jek nom. Iya. Tuh. Pacane sarwa. Spesial buat putraku Adi Arsa Putra. Lanjut Mas bergoyang. Semarang Semarang. Pelindo. Mas Jama. Selamat wus katon bejane. Yen ko brok katon mancoro aku. Wiragane sinawatan ambo sedih. Natian Rasa
Jane saro Oke, matur suwun, terima kasih. Sembah nuwun. Mas Aditya Saputra, muga-muga sukses selalu. Amin.